we're gonna be alright. Jagungnya wong. Rarah dalan. Ih, benyek. Iya. Aduh. Aku ape ulur jagung, panen jagung. Jeblok guys, jeblok. Jeblok. Gua video orang deh. Wes. Aku mau kecek banyu dan aku mau kecek itu jeblok itu loh. Kecek banyu. Aku ya pengen keteh. Kene iki ya. Nih wong. Ini itu wineh pari guys. Wineh pari. Nanti menjadi beras kalau besarnya menjadi. Iya, berasnya nggak usah tuku. Yes. Iyo biut kayak bubur jeneng ini. Dan katokku rada semua. Sama ini katokku jeblok. Jalannya berkelok. Tipu guys. Tipu. Iya. Yo. Tantangan ini. Eh, Tangan lunyu. tak nyinceng katok sik guys. Lah kok. Iyo. Iya, iya, iya. Ini sangat Iya. sangat enak ini. Ih, blenyek. Blenye. Lewatnya ki ngendi sing ndi kene wae. Heeh. Iya kene lah, iki main endi? Yo lali aku. Ora yo lewatnya kono iso ya ki menggok ngono. Iki kene. Aduh. Ih. Aku mending jeblok daripada telek pite. Yes. Dan itu sawah mbahku semua guys. Semua guys. Sawah mbahku kabeh guys. Makane rapi karo aku sawah mbahku kakak. Oh, nek rapi karo aku dikoni sawah. Tuh, itu jagung semua belum digarap. Nanti kalau mangsa rendeng nanti ulur pari. Enggak koper nggarap. Enggak cover. Iki guys. Ini kita mau kemana? Aku pengen cari sumur sawah. Kelingan dek cilik guys. Ketek banyu. Adem. Enak banget. Mbok lagi ngopo? Ulur jagung. Ngabuk. Ngabuk pari. Ngabuk wine pari. Sawahe nganu, guys. Sawahe iki jek nganu. Sawahe apa jenenge wi? Sawahe ora nganu, ora digarap dadine iki gersang. Dek. Mbah plastik abuk. Sek guys, tali sik. Jagung ndi centena? Nyicip sendiri. Enak loh Den. Aku ya pengen. Wineh parinya dan mbahku lagi ngabuk pari. Ayo ikuti guys, ikuti terus guys. Ya lewat sini dong. Sini. Iya. Kita mau kecek. Iya. Iya. Ih. Ya ampun jeruk banget Ninda. Biru guys, diblok. Awas nanti ketunggak.
Nanti ketunggak. Hah? Nggak ketunggak. Ini dicincing dur-dur. Itu apa? Jarang-jarang loh ada cewek ke sawah. Iya. Dan ini wineh parinya, suketnya banyak, makanya kalau orang Gemblak dan sekitarnya ngaret lah di tonong aku. Lagi doan kali itu terus banyune mengesat terus. Caranya ngambuk gini ya guys. Caranya ngabuk wineh pari gini ya guys. Iya. Ngaji iki. Ya mbok. Diabuk biar gede. Tandur kapan mbok iki? Dan sawahnya masih bero, tidak ada yang menggarap, cuma bapakku sama mbahku aja. Banyak suket. Ngirit guys, rande duit wong desa ning anu yo digarap dhewe daripada garap ke wong. Daripada sedina pira, Mbak? Nek ngerjakne. Sedina pira yo? Aku ora ngerti deh. Kene nek gak digarap wong gak tandur. Oh, digarap wong. Berarti nek tandur tok tapi nang anu wineh ki anu dhewe. Galung brujul ki wong kriwat juta. Brujul dhewe. Brujul nggo sapi guys. Ki banyak airnya, kita kecek ke sini. Yuk. Banyak ceblong tetap. Banyak. Ada apa? Tuyul itu ya. Go. Tuyul cilik. Ini tuyul cilik. Dan nanti dia mencokot enggak? Go. Dito guys, nganu butek guys. Butek guys. Ini dia. Tuyul. Ini tuyul kecilnya, nanti kalau gede jadi kepiting dan dimakan. Jadi lobster. Ini dia. Ketok Randen. Ketok. Hilang nih. Golek apa ya Ki? Ceblong gede banget. Ceblong. Ki. Kene ki. Go. Ih, Melayu ceblongnya. Ceblong itu anakan kodok ya guys. Nanti kowe Den, video. Kelingan zaman biyen kae yo. Adewe nganu apa jenenge bluron. Wis suwe banget ben kelingan ndek cilik nek pas parah-parah tijak ning sawah yo, Den. Saya SpongeBob couple. SpongeBob couple. Aku kuning kowe ora. Nek wong tandur bluron kecebur sumur. Titik tuku 500 rupiah. Sumur dituku ya Mbak 500. Tuku lho. Mbahku gek ulur, guys. Gek nganu, gek ngabuk. Dan ini jam berapa toh? Ini panasnya ya Allah kalau Panasnya ngentang-ngentang. ini kalau cewek lainnya itu pada ke mall, kita ke sawah. Daripada mau tak kedut mending ning sawah nganterke mbae. Ngomeki jagung, ngomeng kecek penak. Mbok iki nggone dhewean. Heeh. Bro, sama dhuwur kae ning mbahku kabeh. Kae teko pucuk nggan randu kono keke guys. Bro seara nek sing garap lah piye. Sibuk. Wis nuti mbahku areng mek jagung. Awas lho, Winah jadi idai lho, Winah. Ndak. Winah pari. Tapi ngapa ngono? Foto. Emang ketok tanganmu? Ketok. Ayang-ayang Kak. Sing aduk lanang ning omah ndadani motor terus. Adine doyang-doyangan mbakne ra duwe yang dhewe, guys. Sendale keri ki engko. Ayo melu kae, Den. Melu mboke yo. Kita lari meluncur. Awas lo ketunggak sikilmu lho, Den. Ketunggak itu bahasa Indonesia itu nanti kena gagang jagung itu, guys. Bahasa Indonesianya apa ya, guys? Gagang. Bahasa Indonesianya ketunggak apa, Den? Ketunggi. Ning sawah.
Nek ngono kuwi jenenge apa, Den? Den. Ngono ke macol ke jenenge dangir. Do dangir. Dangir pok mat. Mbok do dangir pok maton kuwi. Dangir matun. Kuwi gawe galengan yo. Oh, gawe galengan jenenge. Matun santur. Panas ngentang-ngentang. Iki panganan dajel guys. Iki lho, ngene iki dipangan enak iki. Serupane item. Jenenge apa ya? Ndek cilik aku pokoknya iki pas karo kanca-kancaku angon kae ngene iki dipangan legi rasane. Blueberry desa. Blueberry desa iki, guys. Kembangnya ngene iki remen nih iki. Iki enak iki, guys. Bali. Guys, Bali wis awan, panase ngetang-tang. Hai. Kar Bali panas wisan. Jam pira to? Jam 11:30 ya. Bali adus turu ke sore mangkat kerja meneh. Den, sandalku gaweke. Dan goodbye sawah. Sawah mbahku ki letake. Panggonan iki nok gemblak. Gemblak iki se Sragen, se Jawa Tengah. Panas ya cok. Astagfirullah, panas ya deh. Panas ya guys. Terus ya, goodbye. Julali like, comment, and subscribe. Julali nginceng sandal. Dadah. Tunggu ya video pulang kampung selanjutnya. Saben sasi kan bergajian mulai aku. Dadah.